bok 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 bok. Oh ah. Bok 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 bok. Oh ah. Bok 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 bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi goreng karo papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune Sehat. Sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya, Ya mesti munggah tok kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan batin. Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini papa pakai semu. Karena papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. No. Oh iya ding, penak ya omongan ngene malah penak ya. Wah, Mas aku ndak aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye, seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah. Tindak rene jam pira budale ka omah? Saya tadi kesini jam. Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok soklat-soklat kuwi. Merah ini merah. Oh, iya mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Ya. Naik kok ya. Naik ki ning dhuwure angkot berarti. Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong gitu. Iya, di tali. Enggak kademen. Hus. Wus. Angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Jadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya. Tadi saya sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Mbak sudah Devi ketemu. tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto. Nanti fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh, rumah saku wae. Saking gantengnya ya. Lah, ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga iki. apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. Dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak- akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggeo Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Orang otak bisa satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, satu ngono untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar biasa. ada minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya goro-goro Pak Sanjaya nanggap Padha karo Pak Sanjaya iki dono rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri.
Ning nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, jajal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truk Pak Sanjaya itu pirang-pirang. Apa? Alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Sesuk karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Grek. Balapan ketoke kok aspale malah rakuan kok ya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya dibersihkan no. Penyanyi kagungan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Oh iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose ndek gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Mulai lho kok motorku kleru sini. Wina aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk? Nembang, buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Iya ta? Piye? Warano aku, warano. Piye? Mah, mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Waraono aku, Ken. Mah. Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. Lha sampean iki lho diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kok ya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Layak. Batenku layak sendur kan mau angge ngene. Ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono Ya. apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Suro Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku, papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah, bukune apa lho isine iki? Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok? Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Wes, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang. Uhiha. Oh. Kayak nanang anu, nanang melek lho. Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha kan sing ngendangke ya sarjana hukum. Dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti. Ayo.
Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dia pengen ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ini penonton ini kok dindi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini carane lanang kokean rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku udah ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye. Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong, iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomong nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane mong tak tunggu wangsu lane dadi jampi. Aku maksudnya tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi, maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya, maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya obat. jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran lambe. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Mas anggen guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Loh. Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya ini duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, pomane
Debbie. Mbak Debbie. Mas Mbak Andri. Debbie ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Ya wis pokoke hooh ngono lah. Pokoke kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ini golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak oh, sampai tekan itu barang nyopo. Lah kembloh kan. Kamu hoya-hoya kuwi lho. Seneng. Lah mau kan nyekel mic lek kowe nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San kojone sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sarit. Lah, tenan. Lah, kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Iki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, Oh, nggih. mangke. No, Oh, mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, sakniki. saniki. Heeh. Ah. Iki. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawan ini bentek dulu. Cara wong mangan ben dintekne karo niken. Iki HP-ne selak anu ya, selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pes Dong ora, Le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Nggih. Sampeyan celuk nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ala iki bayare luwarang kali lho. mbak Munggah, kali Le. mbak ya dua-duanya sini Eman-eman bayare larang ya to. sinten Pak San Mbak iki Niken ini kan yo penyanyi kelas berat to. lu nggih boten to Pak lek larang Pak Kelas berat. nggih lek Ya tak wis 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 yo mah to Pak Ya lek 1000 dalah, repes berarti kan larang, kelas berat berarti. lek 1000 yo mah nek 100 gelem Lah dalah. 100 e garek dipingne Pak dipingne Iya. pira lek 1000 yo mah no Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sik. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wah iya. Ya. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya pakai ngeri. Oke no.
Kene Mas Ngeri, Andri, ngeri, kalian Mbak ngeri. Debi, juga Bu Siti, Bu Sanjaya, Bu Yulaika, Bu Sanjaya. nggih Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kaguan kersa miwoho dauping kang putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton yang viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya, sampean gak beredar sampean. Ngeri. Ngeri Pak Sanjaya pare mesti liwat wi. Angger ngeri. Berarti sampean gak tau dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngerti ini duit tok. TikTok ora roh, Facebook ora roh. Bola niki artis kok Pak. Artis ki ora perlu TikTokan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jan pokoknya. Sing Barekne larang endelmu lah srine. Cara gak endel murah srine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to. Ah, kula ya ngeri sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Lek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi ya sini. Kok winter kan politik deh, ya ta. Lah iya to. Bah, ngedeng-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lah tenan. Oh, kowe karo aku kudu selfie no, kok ya. Nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah, Ring. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan. Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gelane Pokoknya jane. Pak. Oh, alah yo kok. Niken kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula neteng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar ya murah. nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok ngereng. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Wah. Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara punjul. 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Ki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to orang go Kok HP iko? barang kok buku tikene Video kok. apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngaten nggih. Nggih Makane mantap malih tamune lho, ya Pak. tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terus sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho.
Nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae Puji tamune yo Tuhan. ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong Jadi 3.000. undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Edan. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu wong sering Dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin rika. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ini iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok ini DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne. Ngeri. Sing dari DE, soalnya DE wis tau jar, anggere ngaten. ngolah rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 apa pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat panjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Nggih. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan. Kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran, ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya sudah kecek, ya. Lho, nggih, Jadi lho. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampai nggak karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sampai tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, asal itu semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk, tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dre, apa namanya Dre? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong is gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong siliwang sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek Lah wong habis. gene pedote lho. Nggih, alhamdulillah Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi iku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to ngono. Gus Idame yo ora enek, tapi kok
sing buh iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu sesrawungan sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa ngeri. Jadi ngeri. yang perlu kita garis bawahi mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya iso ayo tuku karangan bunga lah orang ngetekne pasir sarit tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo Umpamane. misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga Nggih. kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok. Nggih. bagi saya itu sudah luar biasa.